Sabda Palem saiki wis Ngambawara nggih ndi-ndi bisa. Nggih etan ya enek, nggih kulon ya enek, nggih lor ya enek, nggih kidul enek. Wis perintah kabeh padha metu kongkon ngumpul. Lah iki ngumpule sing kok kulon ngetan, sing kok ketan kulon, sing ala ngidul, sing kok kidul ngalor. Lah iki engko lek panggah sik ruwet ae. Yes diwalik ngono ae. Diwalik niku pripun, Mbah? Kiamat niku. Oh, duduk kiamate. Duduk kiamate. Ya disebut to kuwi fenomena alam kok. Lek nalare menungso gak teko. Mbahno punya keyakinan bolak-balik zaman itu terjadi. Pasti begini. Pasti. Karo titenono aku gak ngarani apa-apa ya. Dadine apa elek sing gayane menungso, mbuh taune, mbuh bulane, mbuh tanggale pasti akan hancur. Dititenono. Niki wonten pitakenan, Mbah. Monggo. Ciri-cirine tiyang titisane leluhur niku pripun? Titisane leluhur, kebanyakan titisane leluhur iki terus madeke dadi sesepuh, terus ngeterake nang tuntunan, ya enek iso sing dadi dukun, barang ngono mau. Terus tapi dukun iki enek rena loro ya. Napa mawon Mbah niki? Sing dukun sing isine kangge golek sugih, kangge mblendu wetenge dhewe, kuwi jenenge kena diarani dukun. Wis tunggale, Mbah. Dukun sing kaya Mbahno iki ya kena, iki sing jenenge dukun ya kena, tapi dukune Mbahno kan tulunge tanpa pamrih. Nganti tak omong nang putra wayah Mbahno lek nganti njaluk ngene takon golek linggih, takon ngepruk ndase tukang bundri. Lho lapisan pindho ping 3 kuwi. Nah, kita Mas Mbak Lupuk sarunggon berjalan. Salah semput nyata, Mbah. Monggo. Ilmu supados saged tentrem lahir batin niku kedah lelampahan apa, Mbah? Ya saiki sing diterapne Mbahno ki turno dhisik laku temen liwat dalan siji bener dikanteni ngeji nang dina kelahiran dipasani. Terus sandene sing urung kecukupan kangge golek kebutuhane sandang pangan papan dilantari nyambut gawe ngangge akal siji. Terus kaya karo ikhtiar. Tapi yo wangel ya ijo karo ora ki mong sing iso padha nu wangel. Maksude yo karo ora ki sing antaraning njaba karo jerone padha. Abot Mbah niku. Nah ya kuwi mau. Njobone nrimo tau iki terus saiki tak duplik sampeyan tentang cakra manggilingan ya. Nggih. Jenengan jelasaken malih, Mbah. Jane cakra manggilingan iki ya uripe manungsa karo putri jagat lima padha. Dadi ini cakra manggilingan kan mubeng ya. Nggih. Dan iso kala mangsane manungsa urip ki mau ya bunga susah lara penak cara rezekine iki ya naik turun ora iso lek kon stabil. Makane sing darani cakra manggilingan. Lah kuwi kena disiko teko swara cipta rasa budi karsa. Lah jenengan iki kabeh kan duwe cita-cita ya cipta. Lah lek duwe cita-cita ya dirasane aku nyipta rene rasane piye kan ngono ya. Cipta terus rasa, terus budi ki ngupaya budidaya karo ikhtiar. Cipta rasa budi terus karsa sakarepmu mbok nyandi. Kuwi tembunge lah kuwi kok olah-olahane. Terus nganti kudu ngendeni rasa, rumangsa, krasa ngrumangsani. Contoh
Saiki sampean mlakukan dalan salah lek rasane ora penak ya kan lek wis nggene kuwi kan ndang iso kelingan to. Ndang ditinggane golek sing penak. Dan terus terak-terakane sing tak omongi poso neton kuwi lek wis iso ngrasakne enak karo kepenak kira-kira apa mbok tinggane. Lanjut, Mbah. Lah iya makane kuwi iki sik jarine Mbah No lho ya. Lek kanggene sampean sik jarine Mbah No. Tapi lek Mbah No kan iso ora jare. Pokoke wis nglakoni, wis nyatakne iki ora jare ngono. Pun mbuktiaken piyambak. Oh, wis mbuktekne dhewe. Ngono lho. Mbah, berarti intine Pramayulingan iku wonten hubungane kalih takdir kalih nasib menungso, Mbah. Iya, saiki ngene, lek nasib kuwi mau iso diwiradati ya. Saged nggih. Tapi lek takdir gak iso. Contoh takdir menungso modar iki takdir. Wis iso wiradati modar kan gak iso kan. Kuwi takdir. Lek nasib kuwi di dalam rumah tangga rezeki seret barang iki kan nasib ya. Lah kuwi kena diwiradati. Sing penting wiradati lek wis nyungsep ya ditujokne fokusé nang Gusti Allah, aja sing neko-neko. Kados Sugeng Laran itu termasuk takdir napa nasib, Mbah? Ya nasib kuwi. Nasib. Nasib lek. Jane wong mosok kon sugih karo kon mlarat to. Ah nggih. Tak boten ngerti, Mas. Ini kesimpangane kabeh sing penting wis gelem mlaku temen liwat dalan siji bener, kecukupan pasti. Wis saiki aku tekon. Kuwabe wong sak donya iki ngomongne lek Gusti Allah sugih ya. Nggih. Nggih, Mbah. Percaya kowe? Nggih percaya, Mbah. Percaya sugih. Tapi tak logikane ya, Le. Nggih. Sugih Gusti Allah ya ora tau duwe motor, ora tau duwe kapal, ora duwe sawah ya. Tapi kabeh iki muteke Gusti Allah terus diwehne wong-wong kuwi mau gur akon-akon ya sini. Titipan. Ya titipan. Lek cara sugih Gusti Allah kan gak duwe motor pirang-pirang ngono kan gak ya, ora duwe sawah ombo. Lah kuwi treye aku tak titikne kan. Nah terus akon-akon diarani titipan. Lek oleh ora titipan berarti lek balik mesti digowo kan ngono kan. Mbah, sakniki kan sedaya ten gene manungsa niku kan sing ngobaken kan Gusti Allah. Iya wis. Soale tangan iki badhe berbuat apik nggih Gusti Allah. Heeh, wis jelas. Gusti Allah. Lek kenging ngopo Mbah nek sedaya niki Gusti Allah nek ngobaken. Kok wonten sing pembunuhan, pemerkosaan, maling, Mbah. Dan kan sedaya kan Gusti Allah sing ngobaken. Ya. Niku Mbah. Lah saiki ngene ya, Gusti Allah ki mau nyipta jagat sak isine iki mau serta dicipta gur sebagai saksi. Pembunuhan ya tak sekseni, bener tak sekseni, maling tak sekseni, berzina ya tak sekseni, resiko tanggungan dewi-dewi. Sebagai saksi lho, makanya dia kan kesaksian tuh tulisannya lagi di Mbak No. Kesaksian. Lah mangkane nganti dienekne ajaran agama, tuntunan sesepuh. Tujuane kan kangge mbangun menungso sing sak utuhe to, Le. Tapi kenyataannya gagal ya. Gagal. Mangkane gak iso Le terlepas saka salah ro bener menungso ki apa wis kene udah. Oh iya wis. Nalika nyipta menungso ki mau dikanteni bareng karo ciptaane jin karo setan kok. Sing isine kangge keseimbangan. Kangge keseimbangan menungso. Mangkane lek sing diarani sing wedok lek setan lanang. Jadi ini tujuannya jin karo setan iki ya enek sing apik, enek sing elek. Contohnya ngene lho. Godho menungso tapi digodho pisan ping 3, sing pindho ping 3 ora kena, malah diarani dalan ke jalan yang benar. Lah lek spontanitas digodho kena, wis keuntungane jin iki dadi balaku kan.
Dadi aja jeng sing rono-rono, sing wis nggih kene iki enek jimi kan. Setane yo enek. Ya contohnya lek ora nek malinge nyapa dadak nggih maling bareng. Iki malinge dhewe digawe lek mbok salahne. Mari. Jadi menungso lek wis padha nguwasi sing diarani kode alam iki. Contohnya kode alam ini. Oh iya iya. Sing maling ngono kae, sing tukang jambret ngono kae, lek jinah lek konaan ngono kae. Terus sing korupsi yo ngono kae kan wis gambaran to ki nyata to. Ora usah ditulis kan nyata to. Makanya sing diarani kode alam iki ngono-ngono kuwi. Tapi wong urung percaya karo kode alam. Ngono. Terus lagi ngetrakne maling serta konangan ya sida di penjara tenan lho baru sadar kan. Ora percaya di kode alam lek maling lek konangan di penjara urung ngandel to. Lah terus nyatakne ngono lho asline. Kan wis diomongi karo alam kabeh. Nggih. Oleh sing jinak ngono kae kan. Tetane ya penjara. Makanya bener kaya berarti wis dadi balaku. Balane jin atau setan. Kenging apa Mbak tanah Jawi kok diwastani tanah loh Jinawi niku Mbak? Lho kenyataan. Kenyataan. Di saiki wong montor negara kan sing diincar kan Indonesia sing diarani tanah loh Jinawi to. Sumber daya alami luar biasa. Saiki eneke corona negara rono-rono wis jerit-jerit Indonesia sik menter ya. Karena lek uripe nang desa ni ora enek wong cara kekurangan pangan. Tingarae cara sayur-sayur gelem titik-titik nang sawah kabeh lawan.